Thank you.
ngene ya ora beda pantun raja sahir nah iki kabeh nang kudu kabeh Surabaya ngendi dalan ayo ngumpi kecil kita kowe kuwi aja kagak kusuk kunduran ngono saka wirasari ngetan babar tekan Surabaya iki ngono parikan yo ngono parikan iku jenenge parikan ya gak iso ora lho parikan dolan-doli karo panggung cedhak hormat tanggung jawab niku parikan gentenan ngono lho penak parikan dhewe iki gentenan ku bante aku berarti sampeyan ngono dolan niku cedhak hormat tanya jawab aku yo iso tak tanya jawab iso dadi dolan-doli sak bae dijo wong loro tanya jawab iso dolan niku oke tukar pengalaman sampeyan sing dodol pira regamu tak tuku. Oke ya. Ning kok sok baline nek sing dodol aku sing utang. Dituku ana dhuwite. Ya kan kowe to. Gak kira tak tuku. Awas aja-aja gawang dhewe. Sampeyan tak pur tak pangkan dhisik. Pertanyaanmu apa tak jawab. Oke. Tak mawas. Ya. Yeah.
dulu loh. Wong boyo ngerti pendidikan itu penting saiki lho. Pendidikan itu penting. Ini ya sing kuliah ya mati Semarang Surabaya ning UNER lho. Ning gone Gajah Mada. Aku iki ning SMA pas rendah. Ngono lho. SMA apa mbok ngomong? Lho. Lha kok SMA saiki iki padha karo TK. Ngaku sekolah di Purewo. Lah kok sampai S2? Apa? S2. Sebabnya apa? Aku kok padang. Ono semek.
bos. Lho, cukup panjang kamu semua punya ini. Enggak. Apa? Kene kan kerja tower.
subhanallah alhamdulillah tidak Mekah Madinah ya. Semarang. Rong ewu sipir tak nggone Mekah Madinah. Ora jenenge jamaah haji yo nang Mekah. Alhamdulillah amin amin. Nggih yo dolanipun muga-muga waktu kula kula iso jarani kaji sokeh. Karepe sokeh kaji sokongane wong akeh. Iya, bener iki Pak Yanton yo nyokok kaji ya barokah ya. Rasa persatuan dan kesatuan di dunia. Ya, Mas.
telung. Kakak mutik yo ahli nang petong ngono kuwi ngelani ahli ya iki. Petong jejuk. Waalaikumsalam. Wabarakatuh. Alhamdulillah sehat. Sam warasan. Alhamdulillah mau pangis ini. Pengen salaman. Konyil. Saya sehat. Anak bojomu? Bojo ya sehat. Lah, wis dolan begawe ya. Wis. Sirahe lagi bokong. Iku yo ngene, tak bokong karo bokong. Loh, ditantangi konyil. Aku yang ngono gara-gara anakmu lho. Anakku dadi nrunyang aku diamuk bojoku. Piye yo? Anakku Guntur. Dijak anake Konyil. Wingi ora sekolah. Bolos. Ora sekolah anakku wingi kok. Ora sekolah bolos malah nyolong jambu lho. Ajan-ajanane anakmu iki. Nyolong jambu jare ra sopan. Lah kok kon sopan piye wong anakku nyolong jambu ra nganggo katok. Untunge Pak Lurah iku bijaksana. Untunge Pak Lurah kene iki bijaksana. Pak Lurah. Anakku munggah selingrik nyolong jambu ora nganggo katok. Konangan karo Pak Lurah. Hei, wayah lunga sekolah ra lunga sekolah malah nyolong jambu. Nyolong jambu ora katokan, ora sopan. Medun. Anakku krekel medun bareng tekan ngisor nyil tekan ngisor nyik ora didukani Pak Lurah. Pak Lurah bijaksana. Anakku duwene dhuwit 20.000 diel melayu mulih pas aku ning emperan karo ibuke. Wadul pake ibuke aku mau nyolong jambune Pak Lurah. Aku ora nganggo katok. Mbok menawa bojoku cecatu sing ora umum. Ngono terus ngunen-ngunene aku. Anakmu cah cilik yamine wis entuk kaya 20.000, ora kaya kowe. Wong lanang isine micek kentok. Astagfirullahaladzim. Ora nak kok ngunen-ngunene. Wong aku ngunene wong wedok emoh tenggak mendhuwur. Kepepete kanan lho, Nyik. Aku ngunene wong wedok emoh tenggak mendhuwur. Paling-paling tenggak mengisor usus sembrodol ngono. Ning rak tenggak mengisor, aku jeneng wong lanang dunene menang wong wedok. Otak berpikir, tangan bergerak. Melayu aku ning daleme Pak Lurah. Nganu tanahku ah. Ning nguri omah kan ana jambu. Melok nyolong jambu. Anu tanahku, cah cilik wis 20.000. Nek wong tua mesti luwih kok 20.000. Aku ra katokan aku. Munggah selingkrik tekan dhuwur. Lawang nguri Pak Lurah krek mengo. Ayem ora Pak Lurah. Buroe. Ndangak karo alok. Jambune esuk kuning-kuning kena jambu kok rupane soklat. Wangsulan aku ah. Isinan ning yo wangsulan. Jambune dikeroyok kerangkang, Mbak. Ada kono kizinan boma larang mengeneh krek Pak Lurah sing rawuh ayem matiku. Iya cah cilik anakku 20.000 nek wong tua mesti luwih ke 20.000 bareng aku ning dhuwur aku ra nganggo katok. Pak Lurah terus ngendikan, utik
Ndek ngesuk anake. Iki genten pakane, medun. Aku medun. Ayem aku. Iya. Pak Inggi. Oh, bareng ngono Pak Inggi buka dompet seret. Aku ditungi duit. Ya. Tuh. Rp1.000. Karo alok. Entek kana lho, gua tuku silet. Silet nunggu apa ya, Nyil? Apa lah ya tak pikir wong-wong tua kok malah anut karo bocah anjen didik bocah iki ora gampang mulane nek ning sekolah dadi tanggung jawabe bapak lan ibu guru nek ning omah iki dadi tanggung jawabe wong tua masing-masing ning nek iso mula bocah iki dititipno ning PPG utawa ning gon ngat pesapon dok papan-papan pas naon. Heeh. Iya. Iki hadapan dasar. Heeh. Ini di tulang punggung remaja. Iya. Buat iki menghadapi pesta demokrasi. Heeh. Beda pilihan itu berkah. Berkah. Satu karo satu karo tetaro. Iya. Beda pendapat sudah biasa. Heeh. Sing penting aja tentrem sakoncone tonggo teparone. Satu suara Anda menentukan masa depan Indonesia yang lebih baik. Banyak yang di sebelah mereka ini, orang Lampung Lopo, khusus kaum perempuan sudah ada apa? Ini generasi milenial, sudah punya lagu saat ini, artinya Lampung Lopo dan ini. Nah, jadi sambil, Master Mendung. Musiknya mau ya cabut putri-putri. Iki diaturi. Heeh. Di aku nek mirsani karo sing kagungan kersa. Pak Bapak Risdianto. Pak Risdianto dalah ibu Pariem. Pak Sugoto samumbarang ana Padiem. Padiem. Iya. Samumbarang ana kabeh mau. Diurati saka siji-siji ya. Heeh. Apa kayak manye? Oh, ini nyane. Iya. Yeah. Kantor sekretariat Terangkil. Heeh. Di Pangarsani Mbak Risma. Mbak Risma. Mbak Riris Karisma. Adalah Mas Doni Lukman. Jadi tim apa kuwi panggulawenta? Iya. Mas Markone. Heeh. Metode pementasan, metode dekorasi kabeh. Ngono komplit ya. Aku ngomong ya. Aku iki goleke laras urung ketemu ngene. Nyah, kene iki. Andani kok. Pekara jambumu lo dikerok karo silet. Jambu. Back.
mingkar mingkur ngukara. Wah, ora nek duwite ra iso terus. Mingkar mingkur ngukara. Jenenge Pangkur Semarangan. Oh,
bapakne dulur-dulurmu. Iya. Monggo langsung sedonga. Nggih. Muga-muga sak bareng kebaran sesuk, ya keluarga ageng kalihipun Bapak Restianto, ingkang Bapak tumrape temanten sakara. Muga-muga Gusti Allah paring rahmat hidayah taufik kabeh panjenengan lestari dodho kalis ning sabikala. Amin, amin. Tebisa sedaya bebaya. Amin. Atos sakrami lamun. Amin. Sumrabah kabeh kapundhalan ingkang sami sumun muga-muga dipanggih sedaya Allah. Amin. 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 Tak instruksikan Bapak Ibu ketoprake pun tunggone nganti sakrami soalé wong kelekan. Iki termasuk ibadah. Oh, ibadah ya. Sapa wonge sing gelem melekan monggo ngaten nganti esuk subuh. Iya. Tak jamin kowe esuk mesti kari. Padahal ya dalem. Iki tutur piye? Maksudnya tirakat nonton ketoprak lingguh ora obah mesti gringgingen. Dongakno yo yo ngono. Sing sak kersane iki dongakno monggo sesuk bali ana papan tanggonane dhewe-dhewe sing sepedane lagi siji muga-muga sesuk tambah siji. Siji, dadi loro. Motore lagi siji muga-muga sesuk tambah siji. Sing muga sing mobile lagi siji sesuk muga-muga tambah siji. Sing bojone siji sesuk muga-muga tambah sayangnya kalau iya, masa aku tambah siji sayangnya kalau sesuatu kita lagi hidup dengan seni kita akan terasa indah, hidup dengan ilmu kita akan terasa mudah, hidup dengan agama kita akan terarah. Kirang langung hidup yang tangan putus bilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah berjumpa di sini.